apa ke Don? Maling solar? Maling solar? Oh ya, yang mana gue nak maling solar? Oh, kayak gendrone ya. Gendrone bantul. Segor semen siapa ini? Pak Juratman, Pak Dono, Pak Norman? Wah, mbut gaya sedap mau kuwi. Ono laporan kok kabeh do kena e wae. Piye Lampung piye yange Lampung? Main ora nong? Main pas Sofia lah coba to. Lek, ayo, kusai. Ngar. Kondang no ing ndek tas samung do lembur wong. Jiman. Dani nih Dani. Ayo nang gone dhewe ah. Ada nang ngene. Utangane rada